para alim dengan adicara angka kalih non injih adicara kumandanging wahyu utomo utawi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an Nul Karim ingkang badhe dipun salirani panjenengan Gus Muhammad Ubaris Mustofa Al-Fatih. Wekdal dalah papan panggenan kawula aturaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أسوة حسنة لمن كان يرجو فَمِنْهُمْ مَنْ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.